menjadi hilang dan memunculkan gunung-gunung Merapi yang baru. 148 tahun kemudian, tepatnya pada 444 sesudah Masehi, terjadi gempa bumi yang memisahkan Tembini, daerah bagian selatan Pulau Jawa, menjadi pulau tersendiri, yaitu Nusa Barong dan Nusa Kambangan. Tahun 1208, Pulau Sumatera karena suatu musibah gempa juga terpisah dengan Pulau Jawa. Begitu juga pada tahun 1254, Madura yang semula bernama Hantara mengalami kejadian serupa yang disusul kemudian pada tahun 1293, Pulau Bali yang terpisah dengan Jawa. Adapun para penghuni Pulau Jawa, seperti diceritakan dari sumber surat kuno yang tidak beredar, yaitu serat asal Keraton Malang, berasal dari daerah Turki. Tetapi ada yang menyebut daerah Dekan atau India. Pada tahun 350 sebelum Masehi, Raja Rom, pemimpin dari wilayah tersebut, mengirim perpindahan penduduk sebanyak 20.000 laki-laki dan 20.000 perempuan yang dipimpin oleh Aji Keler. Pengiriman ini adalah pengiriman yang kedua, karena pengiriman yang pertama mengalami kegagalan dengan kembalinya seluruh utusan ke negeri asal yang terjadi pada tahun 450 sebelum Masehi. Jawa yang saat itu bernama Nusa Kendeng ditemukan sebagai pulau yang ditutupi hutan dan dihuni berbagai jenis binatang buas, dan tanah datarnya ditumbuhi tanaman yang dinamakan jawi. Karena keseluruhan daratan pulau ini dipenuhi tanaman tersebut, maka ia memberi nama pulau ini dengan nama Jawi. Karena nama Jawi masih umum dan meliputi seluruh daratan pulau ini, maka agak sulit menentukan lokasi pendaratan para utusan ini. Akan tetapi, diperkirakan pendaratan itu terjadi di Semampir, yaitu suatu tempat yang dekat dengan Surabaya saat ini. Gelombang kedua ini juga mengalami kegagalan, karena yang tersisa dari mereka hanya 40 pasang. Hal ini mendorong raja untuk mengirim utusan lagi dengan persiapan yang lebih matang dan penyediaan alat yang lebih lengkap untuk menjaga dari kemungkinan serangan binatang buas seperti yang dialami utusan pertama dan kedua. Di samping peralatan pengamanan diri, mereka juga diperlengkapi dengan alat pertanian sebagai alat bercocok tanam bila kelak berhasil menempatinya dengan aman. Sementara itu, untuk mencegah agar orang-orang supaya tidak melarikan diri, diangkatlah seorang pemimpin dari kalangan mereka, yaitu Raja Kana. Gelombang ketiga ini rupanya berhasil dan akhirnya mereka menyebar ke pedalaman yang terbuka di Pulau Jawa. Dari sini keyakinan orang-orang gelombang ketiga ini menganut kepercayaan animisme. Dari sumber lain menyebutkan bahwa penduduk Jawa berasal dari daratan Cina Selatan yang membanjiri pulau ini sejak 3.000 tahun sebelum Masehi. Selama 2.000 tahun kemudian terjadi perpindahan penduduk dari tempat yang sama. Penduduk Jawa menurut sumber ini berasal dari gelombang-gelombang itu. Mereka hidup dari pertanian karena sebelumnya sudah mengenal persawahan. Pada tahun 100 sebelum Masehi terjadi lagi perpindahan penduduk keempat yang terjadi dari kaum Hindu Waisa. Mereka itu adalah para petani dan pedagang yang karena permasalahan keyakinan mereka meninggalkan India. Warga pindahan kelompok keempat ini menetap di daerah Pasuruan dan Probolinggo. Kemudian mereka secara perlahan membuat koloni-koloni di bagian selatan Pulau Jawa yang pusatnya terletak di Singosari.
Ketika di Singosari, siapa yang memimpin tidak jelas, tetapi ada naskah yang menyatakan adanya ratu yang memegang kekuasaan di daerah Kedi, namanya Nyai Kedi. Singgasana kerajaan ini berada di Kediri. Pada tahun 900 sesudah Masehi, keturunan Hindu Waisak dimasukkan dalam kerajaan Medang yang juga dinamakan Kamulan. Nama lain untuk Medang dan Kamulan ini adalah Ngastina atau Gajahuya. Sedang raja yang memerintah di sana adalah Prabu Jayabaya. Dalam sejarah, kerajaan dengan rajanya yang menguasai seluruh wilayah Jawa Timur pada tahun 1019 sampai 1049 adalah Airlangga. Ia kemudian diganti Jayabaya yang memerintah pada tahun 1135 sampai 1157 Masehi. Di bawah kekuasaan Jayabaya, Empu Sedah menerjemahkan sebagian epos India Mahabharata ke dalam bahasa Jawa dengan nama Bharatayuda. Jayabaya dikenal sebagai pemaklum ramalan-ramalan yang akan terjadi di Pulau Jawa. Jayabaya kemudian memindahkan kerajaannya itu ke Kediri dan memberinya nama baru yaitu Doho. Raja Jayabaya ini dikenal sebagai ilmuwan dan ramalan-ramalannya banyak terbukti terjadi di kemudian hari. Ia meramalkan apa yang akan terjadi di Pulau Jawa hingga tahun 2074 Masehi. Ada cerita lain bahwa pada tahun 78 sesudah Masehi ada seorang utusan dari kerajaan Astina namanya Aji Saka. Astina adalah nama lain dari Gujarat. Nama Astina juga masuk dalam cerita pewayangan yang beredar di masyarakat Jawa. Kemudian Aji Saka diutus untuk menyelidiki apa yang ada dan terjadi pada kepulauan di Nusantara. Sesampainya di pulau tersebut, ia mendarat di bagian timur Pulau Jawa yang saat itu masih bernama Nusa Kendeng. Kemudian Aji Saka menaklukkan kerajaan Mendang dan mengusir sang raja yang bernama Dewata Cengkar. Tetapi kemudian Aji Saka dikalahkan oleh Daniswara, putra Dewata Cengkar. Karena kalah, Aji Saka kembali ke Astina. Tahun 125 Masehi, Aji Saka kembali lagi bersama gelombang perpindahan orang-orang Buddha, dan pada saat itulah ia berhasil menaklukkan kerajaan Mendang. Setelah kemenangan itu, Aji Saka memindahkan pusat kerajaan ke Purwodadi. Bersamaan dengan datangnya Aji Saka, dimulailah babat Jawa dan perhitungan tahun Jawa. Dari babat-babat itu diketahui, setelah tahun 125 Masehi, pertumbuhan penduduk semakin cepat oleh perpindahan kaum Buddha. Para pendatang ini kemudian menempat di pantai selatan Pulau Jawa yang bernama Barung dan Tembini. Sebagaimana disebutkan, yaitu pada tahun 444 Masehi terjadi gempa bumi dahsyat yang kemudian memecah Pulau Jawa. Pantai bagian selatan terbagi dua, yaitu Nusa Barung yang berada di dekat Puger Kulon dan Nusa Kambangan yang berada di dekat Cilacap. Sebagaimana disebutkan oleh dalam buku, secara berturut-turut perpindahan penganut Buddha ke Pulau Jawa terjadi sebagai berikut. Tahun 157 Masehi yang menetap di daerah Jepara. Tahun 1603 Masehi yang menetap di daerah Tegal dan Banyumas. Tahun 1074 Masehi yang menetap di daerah Tengger. Tahun 1093 Masehi yang menetap di daerah Kedu. Tahun 216 Masehi yang menetap di daerah Madiun. Tahun 252 Masehi yang menempati daerah Yogyakarta. Tahun 272 Masehi yang menempati daerah Kediri. Tahun 295 Masehi menempati daerah Ngawi dan Bojonegoro. Tahun 312 Masehi menempati daerah Kudus. Tahun 314 Masehi menempati daerah Mojokerto. Tahun 424 Masehi menempati daerah Surakarta.
Lebih lanjut pada tahun 450 Masehi terjadi lagi perpindahan penduduk dari India yang mendiami tanah yang terletak antara Sungai Cisadane dan Citarum di Jawa Barat. Para pendatang itu menganut agama Wisnu. Setelah beberapa lama tinggal di tempat tersebut, kemudian mereka membentuk kerajaan sendiri dan memilih seorang raja sebagai pemimpinnya. Rajanya yang dipilih adalah Purnawarman. Ia dikenal sebagai raja yang gagah dan berani karena ambisinya untuk menaklukkan kerajaan-kerajaan lain di tanah Sunda. Meskipun tidak semuanya berhasil dengan kemenangan, Purnawarman dikenal sebagai raja pertama yang memimpin wilayah cukup luas di Pulau Jawa. Peralihan penduduk selanjutnya terjadi pada tahun 643 Masehi yang dilakukan oleh Kusuma Citra keturunan Jayabaya. Pada masa Kusuma Citra inilah nama aslinya dirubah menjadi Kerajaan Gujarat atau Gujarat. Saat Kusuma Citra menjadi raja, ada suatu ramalan bahwa kerajaannya akan musnah karena ia berkeinginan kuat untuk memindahkan kerajaannya ke Pulau Jawa. Oleh adanya keinginan itu, ia mengirim sejumlah 5.000 penduduk yang beragama Buddha dengan pemimpinnya, putranya Awab. Penduduk yang dikirim oleh Kusuma Citra itu terdiri dari jalma tani, jalma undagi, jalma udang dudukan, jalma pakiari, dan jalma prajurit. Pendaratan pertama di bagian barat tidak berhasil, kemudian mengubah haluan ke bagian timur dan berhasil mendarat di sana. Awab sebagai pemimpin kemudian mendirikan kerajaan baru yang diberi nama Medang Kamolan. Kemudian Awab menetapkan dirinya sebagai raja dengan gelar Brawijaya Sewala Cala. Sejarah tanah Jawa selanjutnya dapat ditemukan dalam babat-babat yang menceritakan kelahiran kerajaan-kerajaan di Jawa. Namun demikian, sejarah tersebut penuh dengan mitos dan tampaknya kurang dapat diterima karena versinya yang amat beragam. Terlebih ada motif tertentu dari seorang raja memerintah seorang empu atau pujangga untuk menyusun silsilahnya sampai kepada Nabi Adam yang dimaksudkan untuk semakin mentahbiskan dirinya sebagai wakil Tuhan di bumi. Penegasan silsilah itu dimaksudkan untuk semakin memperteguh kewibawaannya di mata khalayak rakyat. Cerita itu sulit diterima keberadaannya karena tidak diperkuat dengan bukti terjadinya peristiwa. Namun demikianlah adanya saat itu. Memang mengenai Jawa bisa ditemukan berbagai tulisan sebagai bukti. Akan tetapi bukti yang didapat isinya samar-samar, sehingga hanya memperkuat kejadian tertentu saja. Pada saat ini sebagaimana yang banyak disebutkan dalam beberapa sumber, sejarah Jawa dimulai dari kedatangan Aji Saka tahun 78 atau 125 Masehi. Kemudian dalam buku Etika Jawa, Frans Magnis menyebutkan asal-usul penduduk Jawa berasal dari perpindahan penduduk dari Melayu yang berasal dari Cina Selatan yang dimulai sejak tahun 3010 Masehi. Itulah sejarah atau cerita mengenai asal mula Pulau Jawa. Semoga ini bisa bermanfaat untuk menambah pengetahuan dan sejarah. Salam Rahayu. Dari Jalan Mongensili 126 Bojonegoro, inilah 95 FM Istana Radio. Inilah sejarah Gunung Lawu. Gunung Lawu menjadi salah satu gunung di Jawa yang sering menjadi lokasi kegiatan pendakian. Kendati begitu, cukup banyak misteri yang menyelimuti gunung setinggi 3.265 meter ini. Sejarah Gunung Lawu pun kerap dikaitkan dengan legenda tentang Prabu Brawijaya V, raja terakhir kerajaan Majapahit. Terletak di perbatasan dua provinsi, meliputi Kabupaten Karanganyar di Jawa Tengah serta Kabupaten Ngawi dan Kabupaten Magetan di Jawa Timur. Lawu menempati posisi ke-76 gunung tertinggi di dunia. Gunung
gunung ini memiliki 3 puncak, yaitu Hargo Dalem, Hargo Tumiling, dan yang paling tinggi bernama Hargo Tumilah. Gunung Lawu sebenarnya termasuk gunung api. Bahkan Stephen Bexkol dalam bukunya bertajuk Indonesia 2003 menyebut bahwa Lawu merupakan salah satu gunung volcano terbesar di Jawa. Hanya saja gunung ini cukup lama beristirahat alias tidak aktif lagi untuk sementara. Tercatat Gunung Lawu terakhir kali erupsi pada 28 November 1885. Selain sebagai lokasi pendakian, Gunung Lawu terbilang populer karena terdapat banyak destinasi wisata di sekitarnya. Sebut saja Tawangmangu, Cemoro Sewu, Telaga Sarangan, Candi Sukuh, Candi Cetho, Astana Giribangun, Kebun Teh Jamus, berbagai lokasi air terjun dan masih banyak lagi. Sementara itu, legenda yang menyelubungi masa lalu gunung ini, keberadaan Candi Sukuh dan Candi Cetho seolah menjadi penanda bahwa Gunung Lawu terhubung dengan kerajaan Majapahit, terutama di masa menjelang keruntuhannya, yakni pada abad ke-15 Masehi. Puncak Lawu disebut-sebut menjadi tempat bersemayamnya Prabu Brawijaya V tahun 1468 sampai 1478, raja terakhir Majapahit. Brawijaya V adalah ayahanda Raden Patah, yaitu yang memerintah 1475 sampai 1518, yang nantinya mendirikan kerajaan Islam pertama di Jawa, Kesultanan Demak, sekaligus memungkasi riwayat Majapahit. Terlepas dari pro dan kontra yang kemudian muncul, keterkaitan Prabu Brawijaya V dengan Gunung Lawu tercatat dalam beberapa referensi. Salah satunya dinukil dari Ensiklopedia Adat Istiadat Budaya Jawa 2007 karya Purwati. Disebutkan kala itu Majapahit harus menghadapi peperangan dengan kerajaan Keling Kediri yang dipimpin oleh Raja Girindawardana pada 1478. Lantaran terdesak, Brawijaya kelima menyingkir ke Gunung Lawu dan menghabiskan sisa hidupnya sebagai pertapa. Petilasan terakhir sang raja dikenal sebagai Pringgondani. Ada pula yang menyebut alasan Brawijaya V menyepi ke Gunung Lawu adalah karena ia mempunyai firasat bahwa Majapahit diambang keruntuhan dan sulit diselamatkan. Ditambah lagi Brawijaya V risau karena sang putra Raden Patah memeluk Islam dan membangun kekuatan baru di Demak. Jejak Prabu Brawijaya V di Gunung Lawu dapat ditelisik dari banyaknya penganut Buddha di desa-desa yang terletak di lereng gunung tersebut. Ong Ho Ham lewat buku Madiun dalam Kemelut Sejarah 2018 menuliskan, Raden Patah pernah mengutus adiknya yang bernama Raden Alkali untuk mengislamkan warga di lereng timur Gunung Lawu. Sementara ada 3 jalur utama pendakian untuk menuju puncak Gunung Lawu, yakni dimulai dari Cemoro Kandang di Tawangmangu, Jawa Tengah, Candi Cetho di Karanganyar, Jawa Tengah, atau Cemoro Sewu di Sarangan, Jawa Timur. Selain ketiga jalur utama yang populer dan cukup dikenal itu, sebenarnya masih ada satu lagi jalur pendakian di Gunung Lawu. Jalur pendakian alternatif itu dilakukan dari tempat bernama Singolangu, termasuk dalam wilayah Magetan. Cerita ini dimulai dari Raja Brawijaya V yang memeluk agama Buddha. Raja ini pernah menyatakan Islam saat bertemu dengan Raja Campa dan Syekh Maulana Malik Ibrahim. Raja Campa membawa serta putrinya yang cantik bernama Darapeta. Saat itu Raja Brawijaya bersedia masuk Islam dan menjadi mu'alaf jika diizinkan menikahi Darapeta yang saat itu sudah beragama Islam dan memakai kerudung.
Namun rupanya Prabu Brawijaya yang masuk Islam hanya semata-mata ingin menikahi putri tersebut, membuat Syekh Maulana Malik Ibrahim tidak suka. Ulama yang waktu itu merupakan salah satu ulama besar dari Turki menasihatinya dan melarangnya masuk Islam karena terpaksa demi bisa menikahi putri tersebut. Menurut ulama besar tersebut, seharusnya Islam dapat diterima dengan hati yang ikhlas dan tulus, bukan karena ada maksud tertentu. Namun nasihat tersebut rupanya tidak didengarkan raja, sehingga akhirnya ulama tersebut pun pamit dan meninggalkan raja tanpa membawa hasil. Selanjutnya Prabu Brawijaya V memang berhasil menikahi Dara Petak dan masuk Islam. Namun ia masih menggenggam Buddha dalam hatinya. Setelah menikah, para anggota kerajaan yang sudah beragama Islam berupaya membujuk raja agar masuk Islam yang sebenar-benarnya. Bahkan ratunya yang bernama Dara Jingga dan selir-selirnya yang lain pun ikut membujuknya, namun selalu gagal. Prabu Brawijaya memiliki seorang penasihat spiritual yang bernama Ki Sabdo Palon. Dalam mitologi Jawa, nama Ki Sabdo Palon menduduki posisi yang sangat penting, seperti halnya Raja Brawijaya itu sendiri. Menurut cerita, Ki Sabdo Palon memiliki ilmu tinggi dan sangat dekat dengan sang raja. Karena kesaktiannya inilah ia berhasil menguasai seluruh makhluk yang ada di Pulau Jawa. Dalam kesusastraan Jawa, Ki Sabdo Palon merupakan sosok yang sama dengan tokoh wayang bernama Semar. Nama lain Semar adalah Begawan Manikmoyo yang sudah mendiami tanah Jawa ribuan tahun yang lalu. Pada suatu hari Raja Brawijaya sangat sedih hatinya karena memiliki pemahaman yang berbeda dengan keluarganya. Suatu malam, raja tersebut bermeditasi memohon petunjuk pada Tuhan Yang Maha Esa. Dalam semetinya itu ia mendapatkan petunjuk jika kerajaan Majapahit sudah saatnya memudar kejayaannya. Kini Wahyu Kedaton akan dipindahkan ke kerajaan Demak. Raja Demak yang bernama Raden Patah sebenarnya adalah anak Prabu Brawijaya dan Dara Petak. Namun pemahaman agama yang berbeda di antara mereka membuat hubungan mereka menjadi kurang baik. Raden Patah beragama Islam sementara Prabu Brawijaya tetap beragama Buddha. Kesedihan dan membuatnya memutuskan keluar dari istana bersama abdinya yang setia, Ki Sabdo Palon. Ia melalang praja menuju ke puncak Gunung Lawu. Sebelum sampai puncaknya, kedua orang ini bertemu dengan dua orang kepala dusun yang bernama Dipo Manggolo dan Wongso Manggolo. Mereka mengikuti Raja Brawijaya bersama-sama karena tidak tega melihat rajanya sendirian dalam kesedihannya. Mereka terus berjalan menuju ke puncak Hargodalem. Di tengah perjalanan sang raja berkata pada abdinya yang setia bahwa sudah saatnya ia mundur dari permasalahan dunia ini. Sang raja mengangkat Dipa Menggolo menjadi penguasa Gunung Lawu karena kesetiaannya. Ia diberi kekuasaan untuk membawahi semua makhluk gaib yang ada di barat sampai Gunung Merbabu, dari timur sampai ke Gunung Wilis, dari selatan sampai ke pantai selatan, dan dari utara sampai pantai utara. Abdi ini diberi gelar Sunan Gunung Lawu. Sementara abdinya yang lain yang bernama Wongso Manggolo diangkat sebagai patihnya dan diberi gelar Kiai Jala. Sang Prabu bertitah kepada orang-orang setianya, "Wahai para abdiku yang setia, sudah saatnya aku harus mundur. Aku harus mukso dan meninggalkan dunia ramai ini." Dengan keputusan yang menyedihkan itu, Sabdo Palon tak kuasa menahan kesedihan sang Prabu. Ia pamit untuk berpisah dengan sang Prabu dan naik ke Hargodumiling. Ki Sabdo Palon yang sangat bersedih hati berkata pada sang raja jika ia pun ingin pamit meninggalkan dunia ini. Ia ingin pergi muksa ke puncak Hargodumiling dan meninggalkan Prabu di sini. Namun Ki Sabdo Palon bersumpahkan kembali lagi 500 tahun kemudian. Sabdo Palon menjadi pelindung dan penjaga raja-raja tanah Jawa dan bisa menitis pada seseorang.
Setelah itu Sang Prabu Brawijaya pun moksa di puncak Gunung Lawu yang bernama Hargodalem. Sekarang hanya tinggal 2 orang penguasa Gunung Lawu, yaitu Sunan Gunung Lawu dan Ki Jala. Mereka tetap melaksanakan tugasnya menjaga Gunung Lawu. Ilmu mereka yang tinggi mampu mengubah Sunan Gunung Lawu menjadi makhluk gaib dan mengubah Kiai Jalak menjadi seekor burung jalak yang sesekali muncul. Burung jalak ini berwarna gading. Banyak yang meyakini jika para pengunjung menjumpai burung ini, maka sebenarnya ia berniat baik ingin memberi petunjuk jalan agar tak tersesat. Namun jika para pendaki memiliki perangai yang buruk, maka Kiai Jalak tak menyukainya, akan membuatnya bernasib buruk. Itulah sejarah singkat Gunung Lawu. Pendakian Singolangu terletak tidak jauh dari Telaga Sarangan, sekitar 3 km jaraknya. Oleh sebagian kalangan, jalur ini dipercaya sebagai jalur pendakian tertua untuk menuju ke puncak Lawu. Di sepanjang jalur Singolangu ini dapat ditemui beberapa petilasan atau situs. Di sisi lain, Gunung Lawu menyimpan misteri yang terkadang sukar diterima akal sehat. Selain sebagai lokasi pendakian bahkan tempat wisata, gunung ini juga seringkali menjadi tujuan bagi orang-orang yang punya kepentingan spiritual. Setiap malam satu suro misalnya, banyak orang yang mendaki Gunung Lawu hingga ke puncak untuk melakukan ritual atau berziarah. 3 puncak utama Gunung Lawu kerap dianggap sebagai salah satu tempat paling sakral di Jawa. Berbagai cerita yang bernuansa mistis acap kali juga menyertai hal-hal yang terjadi di Gunung Lawu. Mitos, misteri, kisah gaib, dipercaya atau tidak seolah menjadi sensasi tersendiri di Gunung Lawu, termasuk bagi para pendaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Tarmijan dari Desa Dagangan, Kecamatan Paringan, Kabupaten Tuban. Saya ikut umroh bersama Radio Istana yang berangkat dengan istri saya. Silahkan ingkang badhe nderek sareng kula monggo langsung daftar di Radio Istana FM Bojonegoro, budal guyu mulih guyu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, alhamdulillah, umroh sudah dibuka. Radio Istana FM Bojonegoro akan memberangkatkan jamaah umroh. Bagi Anda yang ingin ikut umroh bersama Radio Istana, segera daftar ke Radio Istana FM di Jalan Mungin City 126 Bojonegoro. Info lebih lanjut hubungi 0852 338 31337. Dari Jalan Mungin City 126 Bojonegoro, inilah 95 FM Istana Radio. Nuwun para kadang sutrisno kerabat istana wonten ing pundi kemawon papan durung panjenengan ngaturaken pambagya wilujeng sugeng dalu menika sugeng pepanggihan malih wonten ing adicara INK Istana Ngudi Kawruh. Isinipun kita badhe nlesik babagan sejarah, mitos, legenda lan cerita-cerita rakyat nggih. Ing kalenggan dalu punika Senin Legi malam Selasa Pahing tanggalipun 12 Februari warsa 2021 menika nggih. Nah, para kadang rebati sana kagem panjenengan mangke kang badhe nderek sesarengan rerembakan wonten ing kalenggan dalu punika monggo saged SMS, telepon napa saged WA kanthi nomor telepon kang sampun wonten pojok kiwa nggih dhateng channel YouTube panjenengan 0831308109 gangsal nggih. Kula bali malih kagem panjenengan ingkang kersa badhe mangke sesarengan kita wonten ing adicara INK dalu punika monggo jenengan saged telepon, SMS napa WA. Nomor telepon sampun tertera ya di pojok kiri atas channel YouTube panjenengan monggo kang badhe nderekaken mangke. Kula matur suwun sanget menika kadang-kadang sampun amirsani wonten ing channel YouTube dalu punika Mas Azhara Ngrojo Bangkilan Tuban.
Mas Rahmat Mario lajeng Dik Via Sampang Temayang. Sugeng dalu Mat Kasim wonten ing pundi menika Mbaro Ngampal nggih, Mas Alfian Wahyu Wicaksono Siti Aji, lajeng Angga Iswara Kedung Rejo Tengan Kedung Adem, lajeng menika sugeng dalu katur dumateng Sumaji Sumedang nggih. Lajeng malih Mas Lanto wonten ing Batam, sugeng dalu Bayan Arif nggih matur suwun. Lajeng malih menika King Sohyung Surya Medhari matur sembah nuwun Kaisan Dayu Kidul Haryon Bojonegoro sugeng dalu sugeng ngamidhangetaken lan mirsani wonten ing channel YouTube kalenggan dalu punika ingkang mangke kersa tamtunipun sesarengan kula monggo niki sampun rawuh wonten ing studio saperlu rerembakan jejagungan kalih kula menani babakan mitos legenda lan cerita-cerita rakyat menika kasepisan wonten panjenenganipun Bapak Dalang Ki Hadi Sukoco saking paguyuban Maya Gatilaras Bojonegoro menika kula suwun mlebet dhateng studio setunggal. Katuran pinarak sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Mas Banu, Kang Gento, tamtunipun sugeng dalu dumateng para pamirsa Radio Istana dhateng pundi kemawon papan dunungipun. Sanak kadang mitra sentana sedulur sedaya. Titik kalenggan menika sampun tungkap malem Selasa Paing. Nah monggo radionipun dipun puter jaminane dicepakake banyu putih aja nganti lali. Mirengaken adicara INK Istana Ngudi Kawero. Matur sembah nuwun Bapak Dalang Ki Hadi Sukoco lajeng angka kalih wonten kadang kula Kang Gento. Katuran sugeng dalu Kang. Sugeng dalu Mas Banu, sugeng dalu Pak Dalang Hadi Sukoco. Sugeng dalu dumateng para jamaah wabil khusus jamaah INK ingkang wonten pundi kemawon menika sami monggo teng-teng cerit tengok-tengok karo cerita nyeritake sejarah tanah Jawa. Nah niki terang benderang nggih sing rawuh wonten studio niku wonten 3 truk engkel. Nggih niki sing dibandhingake karo Mbah Wati Kang Bedu. Wes luar biasa. Luar biasa. Matur nuwun Mbah Wati rawuhipun nggih. Mungkin tambahane gludak. Iki mul ing gludak niku lak mul Pak. Nggih. Terus wonten Mbah Man Pentol sing lagi midhangeti teng dalem nggih sugeng midhangetake Mbah Man. Wes pokoke ora usah takok dewe-dewe ya takonmu pokoke sing saiki. Nggih. Matur suwun rawuhipun kadang-kadang wonten studio dalu punika nggih. Nah iki monggo ingkang badhe nderek telepon napa nderek SMS napa nderek sesarengan mawi WA nggih saged ngaten niki saka Bapak Dalang Kang Banu Kanjeng Pangeran Ndoro Gento, wah betu absen. Oh, nggih. Kang Mulyadi Gludak, Mbah Wati Ngagrik, Mbah Yudi Ngagrik, Mas Man Pentol Kendal Sidodadi, Bu ane arek-arek. Wah, nggih. Nang padha diputer radione ayo teng-teng cerit jarene. Wah. Ya. Anek teng-teng cerit aku tak ngusel. Lah iya. Ngudi Kawero Senin malam Selasa kan ngusel. Nggih. Niki saking Mbah Kung Carik Kliteh Malu sugeng dalu Bapak Dalang nyuwun pirsa. Niku lho kedadosanipun lepen gandong kalian lepen pacal kok saged aliranipun sukunipun Derpayuda ingkang kula tangletaken Derpayuda niku keturunan sinten lan saking pundi des pundi ceritanipun Pak Dalang. Nggih. Nggih, pancen dados anu Mas Banu nggih menika cerita nggih. Cerita rakyat bilih lepen kalih kala wau gandong kalih pacal nggih nek pacal niku wewengkon wetan dening gandong wewengkon kilen. Menika dipun caritaken menika kedadian karena yang Derpayuda mung tapa Kang Gento. Sangkik gentur tapane nganti ngetokke Prabawa dadi sila ngono kae. Sukune mijil sumber madhep ngalor ya umpamane. Sing tengen mijil dadi sumber nganti ngalen ning Kali Pacal, sing kulon dadi Kali Gandong kan ngene. Yang Derpayuda piyambak menika menawi mboten klentu Mas Banu, menika sawijining senopati jane Mas Banu menika. Menika waunipun senopati Surakarta Adiningrat ning karana menika
menapa kelebet maratuwane Sultan Hamengkubuwana kaping sepindah Mangkubumi nggih menika. Pangeran Mangkubumi menika asalipun yang Derpayuda kala wau maune ya senopati Pengpengan Surakarta. Ning lajeng dados napa nika ugi minangka dadi maratuwane Sultan Hamengkubuwana kaping setunggal Pangeran Mangkubumi. Sawise ngadeg Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat menika napa menika garwanipun Pangeran Mangkubumi menika putranipun Yang Derpayuda kala wau. Ngekaten Mas Banu. Dan dados menika jatosipun senopati nggih. Nggih Kok senopati. ilahe-ilahane menika kok sukunipun Derpayuda niku ados pundi napa niku namung cerita rakyat napa pripun? Menika cerita rakyat, menika napa menika nalika semanten Yang Derpayuda tapa ngayunake Dewi Gendrasari kan ngaten ta menika. Menika lajeng sangkik genturing tapa kan ngaten. Genture tapa kala wau mijil Prabawa. Saking alam kala wau, saking pupunipun kala mijil sumber. Menika ingkang dipun pitados saya gedhe miline dadi kali pacal kali gandong kala wau Mas Bang. Nggih ngoten. Bakung Carik nggih kliteh Malo. Menika wonten malih saking Pak Ridwan Sekar. Pak Dalang Kang Gento kae Banu badhe tanglet kalian Kang Gento dateng cerita Gatotkaca. Niku lahir mboten wujud bayi ning wujud raksasa. Niku leres napa mboten Kang Gento? Aja nyebut kaca lho. Iya. Gatotkaca. Kowe kok noleh ning aku. Lho, mboten maratuwa kula niku wis Sukaca ngoten lho. Maratuwa kula niku Sukaca nggih. Nggih, Gatotkaca lahir Kok ora wujud bayi ning wujud raksasa. Kuwi sing cerita sapa? Sing cerita ya para dalang. Lah sing takon kuwi lho sapa? Sing takon Ridwan. Lah ya kowe kan wani takon ning aku kaya ngono kuwi. Wong aku dhewe ya ora ero. Dalang. Sing kira ya Pak Dalang to kan. Nggih. Panci dateng Mahabharata Mas Ban wujudipun Gatotkaca wau pancen raseksa nggih menika. Ageng sanget dadi mijil siungipun. Nah, kanyatan nek dateng wayang kulit menika kan Gatotkaca kala wau putra saking Raden Werkudara pikantuk Dewi Arimbi. Arimbi menika napa menika trah saking napa menika sasi dereke Arimba. Dadi sedulure Arimba. Menika trah Pringgondani pancen trah Pringgondani kala wau kedadian saking raseksa ngaten lho. Dadi raseksa campuran raseksa kali satriya. Mila mboten mokal najan to Gatotkaca putra satriya ning tasih tetep kepatutan napa wujudipun kados raseksa. Mila Gatotkaca menika menawi ngujeng menika mboten ketawis napa menika untunipun. Kan ngaten ta mergi napa gadah siung kan ngaten ta. Gadah siung gingsul. Nah saiki gingsul ya to. Ora nek kaya aku nan gingsul. Gingsul apa nek kaya kowe iki? Nek kuwi ora gingsul malik nggonmu iki. Gingsul 16 kok Mas. Nah iya. Ayo morat narit iki jenenge merongos. Ya ora. Jare dipen aku diwedeni ngene. Sampe nek kowe untum apa sing arep pupak ketuaan ngono ki nek rabi dijandali jebor karo maratuwa. Slamete sing tak rabi ki wis ra dijebor. Saiki apa saiki? Saiki ya ora dicandali popo, candali kuwi lho gayung apa kanggone cidhuk adus iki ya. Terus pancen niku napa nggih? Napa lajeng dipun uncalke dhateng kawah niku Pak? Nggih, nalika semanten lahir wujud bayi ning kan dereng saged napa pugut ari-aripun puseripun kala wau lho. Mila dipun kebenaran dewa kala wau butuh jago kan ngaten ta. Menika dewa diobrak-abrik kayangane. Kan ngaten ta. Kalian sawijining mengsah kan ngaten. Nggih, nggih. Kuwi padha karo cerita Wisanggeni ya. Ning Wisanggeni ora padha critane lanjut dipun kawan, critane beda nalika benten kayangan menika nalika semanten kan Patih Sekipu sak wadyabalane kala Pracana munggah wonten kayangan ngayunake widodari kan ngaten ta menika. Nika tamtunipun mboten dipun parengaken kalian para dewa kelebet Bathara Gula kayangan diobrak-abrik. Nah, mboten wonten dewa ingkang kiyat nandingi katihasanipun Sekipu, Patih Sekipu sak ratune Pracana kala wau. Lah, mila lajeng golek jago. Kebenaran menika jago ingkang dipun pilih kala wau si Gatotkaca ingkang nembe lair ning dereng pugut
napa puseripun. Lah kebenaran dewa kala wau ngedukne pusaka kan ngoten to. Nah, pusaka. Nah, pusaka kala wau Kunto Wijayandanu sak langkaping. Nah, sak rangkane. Nah, Kunto Wijayandanu sak rangkane kayu kastuba jati kan ngoten to menika. Menika dipun janin pusaka kala wau kangge Janaka kan ngoten to. Ning nalika semanten Surya Putra kala wau tapa lan ngirip-ngiripi si Gatotkaca napa Surya Putra kala wau dipun wisik kalian Bathara Surya nek dewa bakal ngedukke napa sawijining pusaka. Lah rupane meh memper Mas nika. Narada sing mudhun menika maringaken pusaka Kunto Wijayandanu kala wau mesti dhateng Janaka kleru dhateng Surya Putra kan ngaten. Nah, kebenaran kala wau jabang bayi kala wau saged pugut puserin menawi dipun pugut kalian pusaka kayangan kala wau. Nah, dadi rebutan Janaka kalian Surya Putra kuwi Pabukarna menawi sampun dadi ratu kan ngoten ta niku. Nah, nom-nomane jenis Surya Putra padha rebutan Janaka oleh napa menika rangkane Surya Putra menika oleh Kunto Wijayandanune. Ngoten ta. Nah, lajeng menika menapa rangka kala kagem ragat kagem nugel nggih, nugel puseripun malah napa menika ambles dhateng ragane si Gatotkaca. Nyawiji. Mila dipun ati-ati nganti Kresna meling sing pengati-ati banget besok perang gedhe Baratayuda Jaya binangun eneng pusaka goleki rangkane kan ngoten ta menika. Mane nalika Gatotkaca kala madeg dadi senopati janjane wis dipenging kalian Arimbi dideking dadi senopati kala wau. Mergo Arimbi wis ngerti nek anake mengko mesti tumekaning pati mergo enek lakon curiga manjing warangka kan ngoten ta menika. Nah nalika semanten Kurawa ngedekne senopati Prabu Karna Basusena nggih nom-nomane Surya Putra kala wau lho. Lah menika senopati Ngamarta menika Gatotkaca. Ngoten. Ngerti nek Gatotkaca sing dadi senopati nggih ta menika malah dari perang dalu jane nyalai tatanan menika lajeng mengsah kalian Karna dipun jemparing kalian Kunto Wijayandanu. Jane Gatotkaca sampun minggah sanget wonten nginggil kan ngoten nika. Ngantos dateng Megamalang ning peksa jane mboten teka Kunto Wijayandanu kala wau. Dos pundi saged tekanipun. Lah niki nelakon jaman Gatotkaca kala wau miting pamane kala Bendana nganti tugel janggane kan ngoten ta menika. Lah menika kala Bendana banget tresnane kalian Gatotkaca nganti nalika badhe sedane matur, "Ya kula Gatotkaca aku sik tresna karo kowe. Aku ora bakal tega karo kowe. Besok kowe tak papak nek wis ana lawang swarga yen nang perang gedhe Baratayuda Jaya binangun." Kan ngoten ta nika. Lah niku lajeng dipesataken menika dateng Megamalang mboten teka diterusake kalian kala Bendana kala wau. Dadi ikulah curiga manjing warangka. Kunto Wijayandanu ngepasi mlebet napa niku njebol raganipun si Gatotkaca. Ning Gatotkaca eling golek napa niku munggono golek korban. Nah, cebloke Gatotkaca jane diincerake dateng Prabu Karna sing nalika nitih kreta kan ngoten. Nah, Karna kala wau semerep kemleyangi Gatotkaca lajeng nyinggati ngelingi nek Gatotkaca awake kabeh saka wesi kan ngoten. Nika nibani kreta ning Prabu Karna dadi lembut sak walang-walang nika. Oh, ngoten. Prabu Karna nek slamet. Selamat. Nyeblok kaya wesi. Opname ketoke. Ning RS umum. Matur suwun menika jarene sapa iki? Mas Faisal Marga Mulya Mbalen sugeng dalu. Mas Mat Kasim Kang Gendho kok ngantuk ngono ketoke Nggih, aja mbok sawang ketoke to. Kae yo ngene iki, wajah iya. Wis budal wis entek kopi samuk. Matur suwun jenengan ingkang badhe mirsani dhateng channel YouTube Radio Istana, monggo dipun mirsani siaran langsung dalu punika. Lajeng malih menika saking sinten nggih wilujeng wingi Mas Banu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Kang Gendho tuwin Bapa Dalang Ati Sukaca saking Dewi Sekar Mayang Tanglet Gendrosari menika cerita nyata menapa namung legenda. Lajeng asal usulipun saking tlatah utawi redi utawi gunung pundi ya Pak? Nek diceritakake niku mboten wonten dasare, mergi wonten serate. Nek sejarah mboten wonten serat anu apa Mas Banu bukti peninggalan rakyat. Nah menika cerita rakyat ngaten. Nggih. Gendrosari goyo-oyokan. Nah,
Niki malih Mas Sugeng dalu tim ingkang dinten punika 14 Februari misuwur kasebat Hari Valentine. Asal usulipun sejarahipun wonten hari kasih sayang mangke cobi kula aturaken. Ayete kaya cah nome Hari Valentine bareng. Iku yo ora jane ora budaya Jawa tapi ditakoki yo ora apa-apa. Pengen roh kok. Iku budaya Mbamel glodak yang ngrungokne kok. Iki saka Kang Paijo Tlatah Klepek Sukosewu. Umpami dinten benjing niku didamel bidal nyambut gawe sae napa mboten? Oh, ketok. Nggih, sesuk ki apa to? Sesuk ki ya Selasa to. Nah, Selasa aja kowe rasa budal. Soale bojomu iki wis siap. Dadi aja tinggal mergawe, Jo. Mergawe ning omah wae. Nggih. Ingkang badhe nderek telepon monggo jenengan saged telepon wonten nomor 0811308109 nggih. 0811308109. Niki saking Mas Santo. Mas Pus, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tolong diceritakaken keturunanipun saking Parikesit cucu dari Abimanyu Pak Dalang. Ngoten. Keturunan Parikesit. Putu saka Abimanyu. Nah. Niku anake Parikesit napa? Ya maksudnya Parikesit. keturunan berarti anake nggih. Mengisor wae. Nah nggih, dadi napa menika Janaka duwe anak Abimanyu duwe anak Parikesit duwe anak Yudayana. Anak sing aran Yuyudana kan ngoten nggih. Namanya Yudayana Pak Presiden. Ngenani sampun Pak nggih. Dereng. Lajeng duwe anak Sudarsana Gendrayana nika. Nah, niki anake nggih Gendrayana lajeng nurunaken Gendrayana nurunaken Jayabaya nurunaken ingkang kondang kaloka Pramesti nurunaken napa menika sawijining versi lho Mas nggih niki nurunaken menika Angling Darma. Ngaten. Ngenani sejarah Valentine menika asalipun saking Roma kuno. Rikala pesta Lupercalia ini dirayake tanggal 13 Februari nganti 15 Februari to. Kuwi ana wedhus karo asu dikorbanke dening wong lanang pas dina-dina kuwi ya kuwi ana wong wadon iki nek kene dipecuti ya. Dijeplaki nganggo kulit kewan sing dikorbano kuwi mau. Lah iki diyakini iso ndadekne subur ngono ya. Dadi festival iki undian perjodohan iki wong lanang gambar jenenge wong wedok ning jerone toples terus berpasangan karo wong wedok selama festival. Nah, sementara pesta Lupercalia minangka ritual sing umum abad kaping 3 Masehi. Ketika hari kasih sayang diberi nama Valentine niku Kaisar Claudius kalih memerintahaken Santo Valentine dari pendeta bantu pasangan Kristen dalam pernikahan untuk dieksekusi. Nah, Kaisar Claudius kaping 2 nentang pernikahan pria lajang memerintahkan agar Santo Valentine menika dipun diketok gulune lho to. Mergo nentang kuwi mau. Eksekusi ini terjadi pada 14 Februari. Nah, ketika Valentine dipenjara, menika putri sipir sing wuta bahkan nulis kertu sing tulisane From Your Valentine. Nah, abad kaping 5 Paus Gelasius ngusir ritual kuwi mau gabungake karo Valentine. Nah, ritual pagan hilang. Jadi perayaan iki minangka supaya luwih romantis ing kehidupan. Dadi iki ya pokoke ceritane wong canom. Ya wong tua ora apa-apa ya penting romantis. Ya. Ngerti artine romantis. Wong loro golek mangan gratis. Wonten ing telepon menika Sugeng dalu halo. Sugeng dalu. Nggih, Ben Mas Endo kalian Pak. Nggih. Napa ler Pak Gunung Sorawiti niku simpenane nalika Sunan Kalijaga dek biyen terus niku maling kados brendal niku. Nggih napa nggih? Nggih. Nah, dek akon niku mawon kula nggih pun matur mawon matur suwun Mas Banu. Kula Pak Kartowo. Nggih. Ngenani dateng Surawiti menika kan terkenal jarene petilasane
Kalijogo. Menika malah wonten pitaken nyebutaken menika kangge nyimpen bondo nalika Sunan Kalijaga menika berandal nalika isih Lokajaya Raden Said nggih menika. Menika dereng wonten dasaripun ning nyatanipun menika jelasipun menika nggih papan napa tapanipun Sunan Kali kan ngaten. Tapi kadang wong iki sing mencermati sebuah sejarah kurang pas, kadang Raden Said yang dianggap ya Lokajaya, padahal Lokajaya itu tokoh sendiri. Dewe bukan Raden Said, karena ditaklukkan oleh Raden Said akhirnya mancing neng gone bau kiwa. Mancing neng tangan tengen. Kiwa nggih, Jaya mangke neng tangan tengen. Jaya neng tangan-tangan kuwi wis padha karo sanepan. Dadi kebecikan lan ala kuwi mau. Dadi niku wonten cerita ngaten nika, dadi nalika diadu komba mungsah Raden Said menika dadi lan patine ning Loka Kalijaya kala malah matur nuwun kan ngaten to. Mergi napa wis ora ana sing bisa mateni, lha iki nek dalane pati kan ngaten to. Niku sami kalih Gatotkaca nalika napa menika lakone niku Brojo Denta Mbalela. Nika Brojo Denta kala pamane kan ngaten. Dadi ra iso Brojo Denta kalau wau saged pecah nami napa menawi diadu komba kaliyan Brojo Musti padha-padha pamane. Sing Brojo Musti tresna pancen nika tresna kaliyan si Gatotkaca. Jane Brojo Denta nggih tresna diadu komba lajeng ilang kuwandane mancing ning napa menika tangane Werkudara Brojo mulane dadi Aji Brojo Musti, Aji Brojo Denta niku kan niku ngaten. Biyen asale saka Aji pujane Prabu Pandu bali dadi Aji meneh kan ngaten to. Oh, ngaten nggih. Ana kan kadang ngene Raden Said iku tau dadi berandal. Raden Said ki ora berandal. Raden Said ki nyolong nggone wong tuane dhewe didumno ning nggone wong kaum istilahnya wong kaum miskin. Ya sing berandale Loka karo Jaya niku berandal asli. Wonten ing telepon sugeng dalu, halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, kalih sinten menika? Ahmad Syasi. Nggih, monggo Pak Ahmad. Wah, pedhot tengah dalan. Ngenani Surawiti piyambak kan terkenal ugi minangka papan pesugihan, Pak. Aturipun ngaten. Nggih, pancen nika papan pesugihan wonten napa menika sing kang ngarani menika nggih pesugihan, dadi golek wong-wong golek pesugihan Mas Banu kan ngaten ta nika. Pancen perbawane pancen ageng ten riku. Dadi nggih pesugihan lho nggih. Ngaten. Nggih. Matur suwun menika katur panjenenganipun Mbak Kaisa. Nah niki pengen mangertosi Bupati pertama Semarang. Sinten Bupati Semarang ya Pandanaran. Dadi napa meneh Pandanaran napa Sunan Pandanaran nggih menika. Laras nggih. Nika nalika semanten kan dadi bupati. Nggih. Dados Semarang minangka ibu kota Jawa Tengah, pancen sejarahipun panjang nggih Pak nggih. Panjang sanget. Mergo enek asem sing arang-arang bareng nika. Semarang-arang niku napa nggih. Jaman rikala semanten kan wonten saking Kesultanan Demak naminipun Pangeran Made Pandan. Putranipun Raden Pandanarang ninggalaken Demak nuju daerah Kilen. Niku sesarengan kalian pulau naminipun Pulau Tirang. Buka alas ngedeke pesantren nyarke agama Islam. Nah, saya suwe subur tukul asem ning arang-arang. Niku asem marang niku nggih. Ya Semarang. Nggih, saengga ndadosake gelar nama daerah tersebut dikei jeneng Semarang. Nah, kaline banjir Josumelang. Beras larang anake lahir. Minangka pendiri desa kemudian kepala daerah setempat gelar Kiai Ageng Pandanaran setunggal. Sepeninggal pimpinan daerah dipegang putranipun Pandanaran kaping kalih. Lajeng daerah Semarang pancen tansaya dangu tansaya rame. Minangka dados perhatian Sultan Hadiwijaya saking Pajang. Karena persyaratan peningkatan daerah dipenuhi, maka diputuskan untuk menjadikan Semarang setingkat dengan kabupaten. Akhiripun Pandanarang dening Sultan Pajang sawise konsultasi karo Sunan Kalijaga bertepatan Maulid Nabi Muhammad tanggal 12 Rabiul Awal tahun 1954 Hijriah atau tanggal 2 Mei 1540
47 Masehi dinobatake dadi bupati pertama di kota Semarang. Ngono to. Lakon lontang Semarang. Nggih. Mahesa Sukosewu, aku tak takon gento Mas Banu. Wah, iki awakmu lho. Dalam pewayangan anake Bima kuwi sapa? Wis takonmu kok nayoh men. Jajal lho takon sing wangil kira-kira aku ra iso jawab ngono lho. Takon kok anake Bima. Anake Bima sapa? Oh, anake Bima kuwi ya kuku. Anake Bima kuku ya. Kuku Ya. Pak Dalang iki sekretaris karya untuk Pak Dalang. Anake Bima ki sapa to, Pak? Aku kok lali. Anake Bima ya Sarno ngono lho. Bima nggonem kae anake Sarno. Sarno Sarmiti. Sing wedok ki Sarina. Dek gayane ditekoki Maesa kok terus malang kerik karo mencap jebule ya. Ora iso. Aku ditakoki sing nayu. Nggih neng wonten telepon riyen kita tampi menika nggih. Sugeng dalu halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kali sinten menika? Saking Pak Gondo. Pak Gondo wonten pundi, Pak? Wonten Pesen Kecamatan Kanor. Pesen Kanor, monggo Pak Gondo. Kula badhe angklet, Pak. Nggih. Pesen Kanor. Nani niki le. Drama saben sonten. Niku niki le. Cerita rakyat napa sejarah, Pak? Pangeran Jayakusuma to? Nggih. Oh nggih, Pangeran Jayakusuma nomor langen. Mirengke terus Pak nggih. Nggih, kula salut, Pak. Nggih. Mirengke terus Pak nggih. Ngaten mawon pitakenanipun. Nggih, namung ngoten matur nuwun. Niku Pangeran Jayakusuma menika wonten makomipun lho, Pak. Wonten menika. Nggih. Nah niku wonten makomipun. Menika penasehat Panglima Perang rikala jaman kejayaan Pangeran Jayakarta. Nika nggih, niku wonten Pangeran Jayakusuma. Ning Pangeran Jayakusuma nika menawi mawon sanes niku awit napa sesambungan kalian Mojopahit. Nggih, zaman rikala Patih Gajah Mada pun sepuh niku nggih. Dados wonten Pangeran Jayakusuma saking menawi mawon menika saking Mojopahit, Pak nggih. Nggih, wonten Mojopahit wonten nggih. Nggih. Dados menika saged ugi sejarah menika. Menawi menika jaman kalian jaman Arya Tadah, Mas Banu. Nggih, pancen napa wonten asal usulipun Pangeran Jayanegara menika napa Radi Ranca, Pak. Radi Ranca. Ning wong Jayakusuma ki akeh kok jeneng Jayakusuma ki teman ya. Jayakusuma menika pancen kathah menika wonten ingkang mastani bilih Jayakusuma menika nggih Trah Brawijaya. Nggih, Trah Brawijaya. Jaya nggonku kening Jaya iki Jaya Yat. Jaya Yat. Awit napa Pangeran Jayakusuma menika nggih tiyang ingkang linuwih umpama saiki ya iso pinter gending. Nek duwe kebisan sing maneka warna. Pokoke dhek nek gending iki manuk-manuk kabeh padha kumpul ning pinggire to. Nek gento ora, Mas. Saiki nek lanang saiki sing gending wedok sing manuk iso kumpul. Oh ngono. Lah nek awakmu nang panggendinge sing kumpul apa, Kak? Mabur kabeh nek gending wong kuwi anu kok cara lakonku lakon gusak manuk. Nggih. Jenengan ngikuti mawon Pangeran Jayakusuma saben dinten jam 8 dalu menika. Nanging nek saben Senin niku sak bibaripun INK menika. Berarti kalau ada makam berarti termasuk sejarah nggih niku. Nggih. Wonten ingkang telepon malih menika Sugeng dalu halo. Sugeng dalu Pak Dalang kalau Nggih, dalu. Mbah Man. Tenan to. Sapa ki? Mbah Man Pento. Mbah Pen. Ana apa? Iki mumpung bae ning kene. Ya nggih. Sapa nderek tangklet Pak Dalang? Nggih.
Sejarah Joko Popok Ngerawan iku wonten anu watune diakon niku wane sejarah dipundi kula. Niku mboten sejarah, Pak. Nggih. Nggih ngoten mawon Pak. Nggih, matur suwun ngenani niku kuwi ora sejarah. mboten sejarah. Niku mboten sejarah. Kuwi mung dongeng. Mboten sejarah Ini kan menika. namung cerita rakyat tapi dongeng. Dongenge Joko Popok. Apa? Nggih, ngaten. Saking sinten menika? Pak Samiran Jepon. Bareng ning saderengipun wonten ingkang telepon malih kula cobi tampi. Sugeng dalu, halo. Nggih. Sugeng dalu Kalih sinten, Pak? Mas Gento kali Mbak Adi Sukoco. Nggih, saking sinten? Kode tanglet. Saking sinten menika? Saking sinten? Teng niku memang ketilasane niku napa Mboten macam. jenengan saking sinten? Jenengan sinten? Saking sinten menika? Nggih. Macame Arya Penangsang napa Nggih, saking sinten riyen, Pak? Naminipun sinten Namine saking pundi? jenengan. teng Dipang niku. lho. Sampeyan iki sinten? Namine jenengan sinten? Naminipun jenengan sinten, Pak? Oh, aduh, nggih namine sinten ngaten. Nggih teng Jipang Arya Penangsang menika wonten mastani ngriku wonten makomipun ugi petilasan niku tasik perdebatan. Perdebatan Ya, nggih. nggih. Mongko Arya Penangsang niku wonten sing dimakamke dateng Demak. Heeh. Aku tau mampir ana mbek ben ora petuk. Enten Pak, kula nate panggih warga ngriku aturipun sejatine makome Arya Penangsang ki ya neng kene, Mas. Ning gandeng mengko nek iki diakoni makome ning kene lah ya sing ning kono mengko malah sepi. Padha mrene kabeh dadi ana sing arane ngoten, Pak. Ngoten ning wonten ingkang ngastani ugi petilasan ngoten. Terus wonten ugi ingkang mastani politik jaman rikala Jaman semanten. rikala semanten nggih. Niku Ya, nggih tapi wonten. waktu ndek kono kae ya sepi tenan ya, Mas. Sepi. Pancen ning kuburan. Nang pasar ya Lah ning rame. pasar ya rame to, Kang. Ya apa meneh ning gedung kesenian jelas rame. Neng pancen nek dateng kompleks Kalijogo. Kadilangu Nggih. niku kan makomipun Arya Penangsang sisi pojok kulon. Pojok kulon kidul kulon. Niku mbot kok apa nih ribuan peziarah dateng riku niku mboten nate mampir Tenggene tenggene makam. Arya Penangsang. Sing mampir kur kowe karo aku tok. Iya. kok. Pas dihampiri wonge nanti. Wong era omah jare ning Tegal Romula. Nitik saking niku mawon menawi saged ugi menika memang jadi perdebatan tapi sing terkenal kan teng Jipang. Teng Jipang. Nggih, terkenal iki teng Jipang. niku. Termasuk dia pernah menjadi pemimpin Jipang. Nek kinten kula Mas Banu, Nggih. kinten kula lho nika nggih dateng Jipang niku. Kan ngaten to. Nah niku kula lho nggih. J. Marane nek didelok sejarah sing gedene kaya ngono tapi makome kok kaya kaya ora disobo wong kaya enggak terawat lah dalam arti seperti itu, enggak ada peziarah yang Nggak, sana. yang mampir. Walaupun Padahal itu liwatan. alah karek 5 meteran dari jalan menuju ke makome Mbah Kalijogo. Nggih. Niki samiran Jepon bareng badhe tanglet Pak Dalang napa leres pertapan Kendali Sodo wonten pucukipun Gunung Lawu. Napa dateng ereng-ereng Gunung Lawu, Pak? Ngoten. Ngaten nggih. Kendali Sodo kala wau janjane nika lak cerita ngapunten nika. Mahabharata to nika. Nah, Kendali Sodo nggih mboten dateng Lawu Kendali Sodo pancen wonten gunung Kendali Sodo niku kula nggih mireng niku. Ning kula dereng nate napa mara dateng riku dadi aku ora iso ngomong ngoten Mas Banu. Ngoten. Dadi Gunung Kendali Sodo niku pertapane Hanuman kan ngaten ta menika. Ning wonten ugi Mas Tani dateng Laladan ngriku nggih wonten Pak. Wonten nggih. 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 Matur sembah nuwun lajeng malih menika saking sinten menika? Wahyu Kanor
Kang Gendo, napa nek enten tiyang meninggal kok mboten saged masak jangan menir. Jarine diobok-obok wong meninggal ki piye to jerenem to ngono to. Wis bener iki kudu mau jelasno iki. Takonmu wis bener. Nek ana wong mati ora oleh masak jangan menir. Wong sing urip ya rasa-rasen. Apa meneh Sing mati. Jadi kudu masak, Pak. Wadus. Ngene lho Mas. Tapi ya tenan. Ora ning wong mati nek wong kelan menir kuwi ya mesti anyep. Tapi lailane ono kadang dijeguri kunir, kadang dijeguri ya uyah ta napa ngoten wis kadung kelan dadi lah kok tanggaku mati. Akhirnya ben ora anyep perkara bandingane sebelah mbelah Pak Wedhus. Cuma akhirnya jangane menir kan gak kepangan nganti anyep. Ora usah mbok pikir dawa-dawa Mas. Ning ya tenan lho to. Iya, tapi kejadian kuwi nek cara ora lah tak pikir, tapi sing jelas sampean buktikan. Pancen neng ngoten niku. Piye arep mangan ki piye ngono lho. Ya piye perkara ana Pak Wedhus, mambu Pak Wedhus. Pokoke nek takone ten Kang Gento, wong mati ki nek apa jenenge pas ngomong itu aja jangan apa-apa kejaba wadus. Niku nek Kang Gento mesti. Jelas Pak, aku ya gumun. Aku nek kor 3 buntel 4 buntel kok kurang. Piye? Aku ya heran ya. Katanya nek iwak wedhus kuwi nggarai darah tinggi. Begitu saya makan ya kasarannya kiriman dari orang meninggal yang kuburan entek sak pirang-pirang kuwi ora diepek ngelu utawa piye babar bisa. Nek sate nek kira-kira oleh dum-duman pas besaran ngono lho Mas. Sithik niku wis ngelu. Nek sate malah ngelu apa ora? Nek sate nek kur saide juga. Ngelu Kang. Mergo apa kuwi ya bayar. Bayar ngelune iki bayar. Tapi ini perbandingan secara pribadi nek oleh dum-duman Pak Wedhus tekone masjid ngono kae biasane saidik niku wis ngelu aku sampai wedi. Marai saidik ya. Saidik. Lah pancen anu Mas, jaman omahku di adoh masjid. Iku anggere ana kurban mesti uman diteri karo panitia. Bareng ngedek masjid lho ora babar pisan. Lho, tak teliti kuwi. Lah kok jebule perkara aku wis mek dhewe. Lah iya. Niki wonten pitakenan saking Mas Santok malih. Cerita Mahabharata itu benar-benar ada dan turun temurun dari asal mula dari kerajaan Jayabaya. Ngoten aturipun ngaten. Nggih, panci Mahabharata niku wonten jelas ada. Niku kan kitab tenan, kitab Mahabharata, kitab Ramayana. Kitabnya apa Mahabharata iki nggone India. India niku Hindu napa Buddha nggih? Ya Hindu nek ngriko. Itu yang disejarahkan itu perjalanan dari yang dikitabkan namanya kitab Mahabharata. Jadi Madras Mas, ngriko ngenten nggih anu napa kutha Madras nggih niku. Nek ning wayang Mandaraka niku lho. Madras terus Sri Lanka niku nek ning wayang niku Ngalengka kan enten niku. Ngeten niku. Nggih. Niki malih saking Pak Abah Radi Sumberjoetan. Wali Kidangan Malo niku sejatosipun sinten nggih ngoten. Gatak dewi. Wali Kidangan menika wonten ingkang mastani ulama besar saking Kesultanan Pajang, Syekh Mukodar niku nggih. Wonten ingkang nyebut ugi Pangeran Kumbang Ali-ali utawa Pangeran Narasuma nika nggih. Ning wonten ugi aturipun Mbah Huri rikala ahli sejarah juga purbakala. Dateng riku riyin pancen boten wonten makomipun. Wonten. Nantene makam Kalang, mujur ngetan ngulon. Sing ngriko niku sing kathah makam Kalang tegese wong Kalang. Wong Kalang niku nek jaman semono dipercaya kon jaga tepis wiringing alas Mas Bandung niku. Nggih. Dadi wong Kalang, Wong Kalang. Nggih. Sedone nggih biasane dipendem niku napa treblone watu kan ya Tante. Mulane akeh penjarahan teng riko jaman rikala monte-monte nggih mergo saking kesugihane apa-apa dilebokne dateng riku kan. Pancen pripun nggih menawi warga Sukorejo napa malih nggih pemerintah Bojonegoro ngastani pancen niku makomipun Wali Kidangan. Nika ulama besar saking Kesultanan Pajang Syekh Mukodar nggih utawi Pangeran Kumbang Ali-ali atau Pangeran Narasoma saking Pajang.
Ning menika sak sampunipun jaman rikala semanten sadurunge wonten terkenal wali kidangan, aturipun Bapak JF Guri lan kanca-kanca purbakalan niku mboten wonten makom. Nggih, wonten makom. Wontenipun ten riku niku nggih niku kuburan kalang, wong kalang nggih. Nggih, ngoten. Terus nggih tasih dipun padosi niki leres napa mboten? Dadi tasih niki tasih pradondi gampangane. Nggih. Niki malih saking Pak Kamit Kentong Trucuk nyuwun pirsa wonten sejarah napa mboten patung ingkang wonten alun-alun Jenegara niku Pak? Wis jelas wonten Raden Suyitno niku nek patung Raden Suyitno to nika. Nika kan kelebet pahlawan Mas Banu nggih. Nah niku putra Bupati Tuban nalika penyerangan Londo dhateng Glendeng nggih menika. Piyambakipun seda merga napa ketembak nggih menika. Menika Letnan 1 Suyitno menika wonten sejarahipun. Letnan 1 Suyitno. Wonten sejarahipun menika pahlawan Bojonegoro Pak. Nggih, pahlawan Bojonegoro menika. Araga Dinata Sumuragung Lintang Kemukus trose jilmakane ratu niku cerita napa mboten Pak Dalang? Mboten. Aku menjawab tegas ya Allah. Kok iso mboten? Lah mboten ora cerita jilmakane pejabat to kuwi. Nek keris yo ngono. Kerisnya pejabat. Niku nek dateng cerita mboten jilmaane ratu mboten. Dadi cerita nggih menika. Nika nalika semanten Kiai Sengkelat ingkang wonten Majapahit kala napa cerita kala wau sering medal saking gedung pusaka menika biasanipun nggo kurban kan ngaten to. Lajeng wonten sawijining menika dipun tunggu kalian sawijining empu nggih ta menika. Menika nyengkelit Kiai Condong Sari nika. Condong Sari wekdal semanten Sengkelat medal saking gedung pusaka, gedong pusaka. Kiai Condong Sari ingkang dipun sengkelit kalian empu kala wau menika inggih mesat dhateng nginggil dhateng gegana. Lajeng tarung antawisipun Sengkelat kalian Condong Sari kala wau. Meletik kembang kacange putung ning crita lho niki. Putung kembang kacange Sengkelat putung lajeng mesat dadi Lintang Kemukus. Sijine putung dadi Lintang Jakatawa kan ora. Mulane Nek Lintang Kemukus tukul Lintang Jakatawa ora bakal dumadi Apa-apa. tapi nek mboten wonten Jakatawa dadi perkara dadi hara tur utawa hiri utawa gara. Dadi nek umpama Lintang Kemukus asal usule saka ratu, saya tak jawab tidak. pancen wonten lintang kang nyorote kaya kukusan. Kemukus iki kaya kukusan kan. Nggih. Niki matur suwun pitakenan-pitakenan saya mlebet sampun jam 11:30 dalu. Ora krasa ya jam 11:30 nggone jagong niki ora krasa. Pemenang ditunggoni betu kae. Kae mau tak kira sapa lho to ning jaba kok tungkur kaya pitik. Sapa yudule lho. Ora ora kok betu, aku betu. Dadak kangtu ta. Dan betu matur suwun rawuhipun. Saya nambe regeng. Nggih. Karo Mbah Wadi. Mbah Wadi iki dibiyen ya tukang ngentekno iwak rawa. Apa gak nek nom-nomane apa nggawa wuwu wae? Ya wuwu kepes susut kuwi dawane wonge. Dadi rawa sak tlatah endi kuwi disa Semanding Bakalan Biroto iki wis. Lebek iki kurti petes sikile Mbah Wadi kuwi. Dosane akeh lho Kang kuwi. Kok iso? Lah bethik apa-apa mlebu iki. Nggih. Nggih matur sembah nuwun. Niki sampun nderekke wonten ing adicara INK dalu punika kadang-kadang nggih matur suwun wekdalipun kula tasih gadah dagangan kathah menika ngaten nggih. Mila Bapak Dalang Ki Ati Sukaca rerembakan ing dalu punika kapunggel samanten malam Selasa ngajeng kita lajengaken. Menawi wonten ingkang badhe katuraken pungkasanipun giar dalu punika monggo Pak Dalang. Inggih Mas Banu, Kang Gento lan sedaya pamirsa Radio Istana dhateng pundi kemawon papan dunungipun. Sanak kadang mitra sentana sedulur sedaya. Wekdal ingkang misahaken kula sapanjenengan wonten adicara INK dalu menika. Pramila menawi wonten kirang langkung tumpang sohipun anggen kula matur nyuwun gungi samudra pangaksama. Wong kang wicaksana yaiku wong kang tansah eling marang labuhaning para leluhur. Bangsa yang besar adalah bangsa yang menghormati jasa-jasa para pahlawannya. Jas merah
Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Usono sugeng dalu, sugeng aso sarira, rahayu, rahayu, rahayu ingkang samiya pinanggih nuwun. Matur suwun Bapak Dalang Ki Adi Sukoco saking paguyuban Maya Gatilaras Bojonegoro. Niki Kang Gento piye Kang? Wah, maksude piye to Mas Banu? Ngalor ngidul apa ning kene? Ya jelas mulai ngidul to. Bojo kadung ayu. Dhuwit kadung akeh, butuhan rapatek duwe. Akhire Angger metu golek butuhan. Bangeten ya. Alah matur nuwun dumateng para pendengar radio Istana wonten ing pundi kemawon. Niki mboten ngudi kaweruh menika hanamung kita mempelajari sejarah-sejarah. Kita mboten supe kalian sejarah. Kita tetap ingat perjalanan bangsa ini juga lewat sejarah-sejarah. Tapi saya kasih tahu, tak wene ngerti. Mboten tim INK menika yang paling hebat tentang sejarah, tapi tim INK menika namung gugah semangating para sejarawan. Aja mung di endem ning pikir, aja mung di istilahnya apa ya? Ora diwedarke ning gone para disimpen wae lah. Liwat radio Istana sing tampil beda menika monggo ingkang kagungan referensi tentang sejarahe wabil khusus para lurah-lurah iki kudune kan ngerti kan. Nek bakalan awale ngene, nek plesungan awale ngene dan sebagainya. Mungkin dari desa-desa lain bisa referensinya kirim Istana. Nah iki ya wabil khusus jamaah kemit mayit iki sebentar lagi pun kula tak susul. Ya. Matur nuwun Mas Banu. Matur suwun Kang Gento. Nggih. Para kadang krebet istana wonten ing pundi kemawon papan deneng panjenengan rerembakan ngenani sejarah mitos legendalan cerita-cerita rakyat sampun tutup paripurna mboten kraos setengah sedasa dalu cih. Mugi wonten gina manfaatipun nggih. Niki kala matur suwun Bapak Dalang Ki Adi Sukoco saking paguyuban Maya Gatilaras minangka dalang ruwat ingkang saben ndereke istana lajeng Kyai Gento matur suwun. Kagem panjenengan ingkang gadahi cerita-cerita rakyat asal usulipun desa-desa panjenengan monggo saged kagintunaken wonten radio Istana FM ing Jalan Mungin Siti 126 Kitha Bojonegoro. Tae saged inbox kula dhateng Facebook Ki Banu Asmara. Ingkang badhe mlebet dhateng grup Facebook Istana Ngudi Kawruh monggo. Dene menika para kadang kawuningan kagem panjenengan ingkang sampun daftar wisata religi dhateng Bali menika dipun tunda, dipun undur nggih. Tanggalipun awit napa nyarengi pemberangkatan umroh radio Istana. Umroh sampun dipun bikak, dipun berangkataken insyaallah lan Maret menika. Tasih wonten wekdal ingkang kepareng badhe nderek umroh monggo daftar mawon teng radio Istana nggih. Jalan Mungin Siti 126 Bojonegoro. Langkung gamblangipun jenengan telepon 0852 338 31337. Dene kagem panjenengan para kadang menawi kagungan kersa mantu, sunatan sanes-sanesipun pengin nanggap campur sari istana, ketoprak, wayang kulit, lodruk, elektron monggo nggih. Rawuh teng Istana Sumadya ngaten nggih. Dene ugi para kadang rebat istana menawi jenengan menika tandurane kok pengin subur makmur ngginake pupuk organik cair tok cair
wonten studio Sumadyo. Lajeng ingkang kenging omotikus dipun semprot mawon ngangge lodes menika nggih wonten studio Radio Istana FM Gus Sumadyo. Dene ingkang ngraosaken encok pegelino rematik, boyok sedut senut, asam lambung, asam urat, kolesterol, darah tinggi, mangginake ramuan herbal, regi mung 50.000 rupiah nggih wonten Radio Istana FM Bojonegoro ngaten nggih. Matur suwun para kadang rebati sana cekap semanten nggih giaran dakocan INK Istana Ngudi Kawruh kalenggan dalu punika nggih. Matur suwun menika katur dumateng Wahyu Septianto Mas Lanto wonten ing Batam nggih matur suwun nggih sampun mirsani channel YouTube nggih dalu punika. Ampun kesupen dipun subscribe, like, komen, share, dipun aktifaken tombol loncengipun. Usana saking sasana giaring Jalan Mungin Siti 126 kita Bojonegoro kula pun Ki Banu Asmara nyuwun pamit nggih pangapuntenipun ingkang kathah. Sugeng dalu, sugeng pepisan lan salam budaya. Nuwun.